Iya, iya. Wah, karo perbasan kesel kae, lemet kesel juga nih kali ini. Aku kok sih lebu ya, contohnya kayak kesel kayak. Bumun aku asal liter kok langsung tak tekan. Gue karo sing anu ki dagang iki. Kesel kayak itu kesel aku sih. Ora. Ngerti guys. Iya, iya. Ya. Betul ini. Kamarnya pas ngumpul, jangan apa-apa. Ada gedung kayak langsung aku. Ren kirim ke karo sama lagi. Kirim ke dia we kan. Dulu dulu mana kan. Kayak Kesel. Kesel. Ngerti kesel kan? Kasih kirim. Ren. Kalau kesel aku kan nyawang video ini. Ren kok kan bali mana Ren. sama kuwe sing tanggane kok aku ora ngerti. Ngoyo. Caranya dulu. Kene mumet engko iso nabrak Hyundai nang kono. Tak kon nabrak plang ojek e lho men lek. Engko lek saya iki lak mlayu aja. Telu.